sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis do disepelekke. Inggih. Sapa utang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepelekke. Ketitik do semaya. Inggih. Kuwi ya disepelekke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitik ala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip ana padang iki nglakonono sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing proe sarwa apik sarwa becik. Merga ana tembungan becik ketitik ala ketara ki wong tumindak ala ki didelikno kaya ngapa mesti bakal konangan. Sak pinter-pintere bajing kae mlumpat, mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang, kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae.